kancane krungu no Pak. Oh iya. Ana sesuatu iki. Katur nuwun Bapak saha Ibu sedang lelenggah ingkang sekeca. Sesarengan Nada Sanjaya ugi wonten Bintang Audio. Kae jenenge sing bagus-bagus ning ngono kae. Sing bagus-bagus kene. Iki bagus iki ya bagus. Sing bagus-bagus ngumpul. Sing elek nyebar. Kae jenenge sapa? Umak Project. Oh, ojo kleruntek. Cuma pura bosku ya. Ken ode ini bayaran 1 second dipotong 100. Ngene iki tanggal tua barang mau potongi wae. Ugi segeng santen kagem Bapak Ustadz Saiful beserta Ibu. Nggih, menawi mangke badhe nyanyi. Aku kiki engko nek gak tawa-tawa engko dikira sambang ora ngajar. Masa abahe kon nyanyi iki lho. Ora maksud request ngono lho. Oh ngono lah ya kok ya mbok. Kok aku dikira sambang. Ya dikenake engko nek salah persepsi kok ya. Anjir-anjir ngamuntan. Dan juga untuk memulai berdua sama-sama selamat malam nabi baru, semoga berbahagia. Sakinah mawadah warahmah lekas jikan moyang soleh dan solehah. Amin. Cici mendah dong ini. Apa? Oh coba pegatan. Nah iya toh. Oh iya. Insya Allah kan sama wa. Sakinah mawadah warahmah kaken-kaken inen-inen. Aja kaya bagong. Aja. Aku kena yo diwarai kono loh. Tenang. Aku kan anut abai kaya. Oh. Anji, ini kok kanggem. Tombo saya mbok menehi sampun wau ngayahi kewajiban. Nggih, katur dateng para juru latih, kadang-kadang rewang sing Joko Prasmanan. Nggih, Bu. Mbok pilih mangke badhe ngersakaken lagon semoga dipun rantos sinarengan kalian Nada Sanjaya. Nggih, sampeyan ning kono sampe mengleng-mengleng. Iki kok jare Bagong di to ya sampe meleng-meleng. Woi. Nggih, nggih engko bareng-bareng, Bu. Lah yo. Wek gayamu ngece. Mbiyen gek ganteng ra payu, Bos. Manteng wis kadung tak celorengi ngene iki alhamdulillah rezekine rumintu. Heeh. Sakwene amur kene iki lho aku uripku lumayan lumayan bubrah. Sugeng santan Mas Tono nggih. Kok jenengan kata sing tepang nggih Pak? Alah aku ki jan mbuh kok aku kok dipoto Mas. Yo ngono dalem pisan kok njur. Ngono nek bojone kok lumangan kayaan.